sakit hati kiye. Awas aja mare panik. Tutup cinta. Aku tak sia. Terima mundur timbang loro ati. Kendangi lo urip karibamu lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ora bisa Jangan
matur nuwun. Matur suwun semoga. Kang Sap. Majakan seni kagung. Majakan seni kagung. Seni sejak turun. Kami bunda keturunan. Cidora samyo katuran bolo podo wikatekno waktu dino sang mengku pun paman patih kautus dining sinuwun prabu danang sukowi joyoneng mataram ginen ngupati dunungi raden mangoneng kang samengku minongko dadi nak mantune ono ing negara mataram banjur saiki muspro ilang tanpa sono yukui lagi ngancik durung nganti suwene Raden Mangoneng ninggalake pun garwa Dewi Ronsari. Aduh. Mekaten kersanipun paman patih menika kados pundi? Kersane ingsun ya kuwi ngupadi dununge Raden Mangoneng kang samengko miturut pangandikanipun Kang Sinuwun, Raden Mangoneng ana ing Madiun ya kuwi mergane wong tuane kang aran Kaki Tunggul Madiun. Oh, mekaten. Yo. Yen kaya mangkono padha siap budal apa ora. Oh, nggih. Mrai menika kula kaliyanipun sawadya bala sami nanggung. Kula nggih nanggung, kula nggih nanggung. Para wadya samya nanggung. Yen kaya mangkono aja nganti karo den gawe. Budhalo dina samengko. Eh, batir. Padha budhalan ing Madiun kang sepisan dandan. Pindho kumpul ping telu natap bundha dheri ping papating budhal. Wulan mula lairipun Kanjeng Nabi. Sang Guru sejati. Ramane Raden Abdullah. Ibune Siti Aminah Sa
Tatakeng para wadya balak lungguh ning kulo kana aja kau geger nggih sugeng Mas lungguh kene lungguh nggih daerah Madiun inggih punika murid-muridipun Kaki Tunggul Madiun Hanggar Sito. Kang Mas Surodibyo Kang Mas. Ana apa di? Panjenengan menika kalih kula lan murid-muridipun Kaki Tunggul Madiun punika dipun kempalaken wonten dawuh punapa? Utawi wonten perkawis punapa anggenipun paduka Kang Mas menika ngempalaken murid-muridipun? Di kalau mangkini di dalam Kang Mas. Ya nak kalau aku ngumpul lagi kue sang Madio Polo, murid-murid Kaki Tunggul Madiun gini, kanggun Joko katen termaning ono ing Madiun gini. Bok menowo mengko bakal ono dayoh kang ora diundang. Loh, kok saged mangertos kados pundi? Kaki Tunggul Madiun kang dawuh.
iki mesti mengko ana dayoh kang ora diundang bakal tumuju ana ing madyun kene. Upami kula kalian pun rencang-rencang punika pangertos, dayohipun saking pundi Kang Mas? Iki dayoh dudu sembarang dayoh. Iki dayoh kang mengkuwi gati nggawa perkara. Beto perkawis. Heeh. Perkawisipun kados pundi? Lah iki kaya mangkene di. Kembang rawat-rawat mbok bakul sinambi woro yen to putrane Kaki Tunggul Madiun kang aran Raden Mangoneng kuwi wis dadi mantuning ana ing negara Mataram. Inggih, banjur. Wektu dina samengko Raden Mangoneng oncat saka negara Mataram ninggalake pun sinuwun Prabu ning Mataram lan uga ninggalake garwane Dewi Ronsari. Lo mekaten Kang Mas. Mulane sing dirasa dening wong tua kang aran wong tua kuwi bakale krasa, bakale krasa yen mengko ana apa-apane, yen ana perkarane lumantar anake kuwi mau. Oh, dados Raden Mangoneng menika oncat saking Mataram. Heeh. Napa pang punggawanipun Mataram menika mboten mangertos Kang Mas. Aku dhewe ora ngerti. Iki dawuh saka Kaki Tunggul Madiun, Konjoko katentremaning ana ing Tunggul Madiun kene, ana ing Madiun kene, Yai. Oh, berarti Raden Mangoneng ke Mbojo Ronsari ditinggal lunga, Kak. Oh, kaya mangkono. Mulane Kaki Tunggul Madiun ki minangka wong tuane ki mesti krasa iki anak apane karo anake kowe mau. Lho, kowe mau bisane tekan mrene. Mbok nyong mau digeret tekan mrene, Kak. Oh, sing penting ki Joko tentreming ana ing kene di mbok menawa mengko kang diaturake Kaki Tunggul Madiun ana dayuh kang bakal tumuju oneng Madiun kene. Duh, Kang Mas, piye di? Saking ketiban menika wonten bendera umbul. Bledukipun mengampak-ngampak, ketingalipun dayohipun menika kata sangat lho, diprepeki ya, inggih sumangga. Iya. Ati apa iki Kanjeng Patih? Tekaku ana ing Madiun kene, aku bakal hamrepeki Kaki Tunggul Madiun. Ana wigati apa? Kowe sapa? Aku murid kinasih Kaki Tunggul Manung.
ya kuwi aku kang aran Suradebya. Saiki aku diutus dening Kanjeng Sinuwun ana ing Mataram bakal nyusul Raden Mangunek. Merga apa? Oncat saka ning Mataram ora pamit karo wong atuwane, ya ora pamit karo bojone. Tembang rawat-rawat Raden Mangunek tumuju ana ing wong tuwane ya kuwi kaki tunggul Madiun ana ing Madiun kene. Saiki ngendi aja dadi pepalangku. Kowe para prajurit-prajurit ing Madiun padha sumingkira iki punggawa saka Mataram. Ora bisa. Mandek. Sampeyan ora kena mbacutake laku lumebu ana ing Madiun lan mrepeki kaki tunggul Madiun. Sebab apa? Raden Mangunek ora ana ning kene. Raden Mangunek ora ana ning Madiun kene, ora mrepeki kaki tunggul Madiun. Ora percaya. Kowe kudu sumingkir. Weneh ana Raden Mangunek yen ora gelem bakal kapidana dening Sinuwun ana ing Mataram. Yen to paribasan Raden Mangunek kuwi ana ning Madiun ora bakal tak wenehake. Nanging iki kasunyatane kabenerane Raden Mangunek ora ana ing Madiun. Kowe kudu bali parep dudu karepe dhewe. Mangka anggro sesundar lindu bumi konjek gonjang kancing langit kelap kelap kapon lir kinin canging alis prisang maweh kandrung kowe apa ora ngilu kitokmu dhewe kowe adepan karo sapa aku ora wedi senajan aku ki wong desa mung panggonane ana ing pertapan kene nanging aku ora wedi aku minangka njaga tanggung jawabe dawuh saka kaki tunggul Madiun yen to sampean nadyan to para patih lan pejabat-pejabat ing negara Mataram aku ora wedi. Iki minangka wilayahku, minangka jajahanku. Kowe mung sadherma dayuh ana ning kene, kudu minggat ora minggat bakal dadi palaku. Heh, lha salah. Yen ora gelem minggat adepan aku lan prajurit-prajurit ning Madiun. Serep nyawamu. Serep nyawamu kowe. Menawa kowe kuwi wani karo pejabat ing Mataram, aku ora wedi ayo. Sing baku aku wis matur yen to Raden Mangunek ora ana ning kene. Aku ora ngandel. Yen to kowe ora gelem enekake Raden Mangunek bakal tak ora arek pertapan. Oh, jancuk bali mandek kowe. Oh, semingkir apa? Sakra. Wis. Nyong tak aring kolah sedelo. Kayong kebelet nyong kebelet. Ora janjian kok aja licik sampean mesti melarikan diri sampean. Ora yakin temenan dik nyong kebelet ket mau. Wetenge wis mlembung, ora pitak. Tumane anu apa wis bayaran barang ka ora gelem nyambet gawe. Bayar-bayar apa? Wis sampean wong nang kene jaga katen termane ning kene sampean kudu wani ngadepi prajurit sing nang kana kae. Prajurit Mataram kae wong cilik-cilik kae.
primen gue, primen gue, wong tangane golek ora bisa gerak. Kayak kayak dek. Nah, oh, Cilke, lawan Kang. Kok narane siapa sih ketemu nyong bodong? Nyong dudo anak telu umure 12 taun. Nah ngerkon ki nyong ngarane Jatmiko. Ajat. Ini mas, maju ini mas. Aja pelilang-peliling kayak gue. Lah kok wis ngidoni kaya kae bocah. Lah. Jelean temen aja sampean gak jasokan ngidoni mustakane wong. Ora ilok ngerti apa. Ayo, yen tandingan tandingan kene, aja kakean co. Apa? Aja kakean co. Sing ngimbuhi cet sapa? Darno apa Rasiun kuwi sing mbeli? Ojo kakean co. Hit, waduh, waduh, oke. Ke beduke kudu nganu lho. Ora kena meleset lho. Pasang daku-daku. Kuda-kuda. Oi, ah, oi, shot, ah, oi, shot. Edian. Us, tap tap, us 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 us. Tap, shaet, wah, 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 wah. Keser, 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 keser. Mendongor. Aduh, wong lagi mendongong rere ka disutuk. Matane. Aduh. Ki wingi wudun sing wingi mecah kabeh ki. Lah. Pisan pangapura. Pindo pangapura. Ping telu pengadilan. Papat cantuk Kalimantan.